Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning, sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh, sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi, khususan ila ruhi jamil ahli kubur minal anbiya wal mursalin, wa khususan ila ruhi Ibu Wairah binti Tambas, wa ila ruhi Ibu Hamidah binti Abdul Hamid. Mudah-mudahan dipun paringi padang jembar kubure, digampilaken hisabe, dipun panggenaken swarganipun Allah, dipun paringi husnul khatimah. Sayulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninji ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Saifuddin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Dukuh Sembung ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos kepada forum komunikasi pimpinan Kecamatan Pangkah, Bapak Babinsa mewakili saking Koramil Kecamatan Pangkah, Bapak Babin Kamtipmas mewakili dari sektor Kecamatan Pangkah ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah Desa Dukuh Sembung. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Tri Astuti selaku Kepala Desa Dukuh Sembung beserta perangkatnya, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Dukuh Sembung. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Ibu Ina Herasih dan seluruh keluarga besar Jamiah Kubro, ibu-ibu Majelis Taklim Al-Hidayah Rodotus Sholihah, keluarga besar Majelis Taklim An-Nisa, keluarga besar Fatayat Muslimat wonten Dukuh Sembung. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge Jamiah ibu-ibu ingkang begitu semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar Jamiah Kubro
baik saking majelis talim Al Hidayah Rodotus Sholihah An-Nisa Fatayat lan muslimat tuku sembung dipun dadosaken istri yang sholihah, keluarga sing mawaddah warahmah wasakinah, dipun tetepaken istiqomah ibadah dadi keluarga sing mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama, keluarga besar P2A, keluarga besar saking PWILS, saking keluarga besar Rapi ingkang tansah kula hormati lan seluruh segenap keamanan wonten ing tlatah Duku Sembung ingkang tansah kula muliaken lan organisasi-organisasi wonten Duku Sembung yang tidak bisa saya sebut ngapunten ingkang kathah, tidak mengurangi rasa hormat kami. Mugi-mugi tansah dimulyake karo Allah, amin Allahumma. Mboten supe dumateng Jamiah Maulid Cimtuduror ingkang tansah kula banggaaken, pemuda Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola wonten ing Tlatah Pangkah ingkang tansah kula hormati lan sedaya para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, amin Allahumma. Sedaya rencang santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri sing perawan-perawan muga-muga ndang enggal rabi, sing bujang-bujang ndang entuk istri, sing duda randa enggal uli ganti, sing tua-tua moga-moga cepet iyalah cepet entuk rezeki, enggal tindak haji Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ndawuhaken dinuna dinul ajaiz. Agama kita niki agama sederhana, tapi nek masalah ngibadah karo Gusti Allah niku istimewa. Bukti nyata pengajian hari ini, panas-panasan ora keduman snack jajan, umpek-umpekan ora keduman panggonan, deleweran keringete sampai blobor celake. Ya mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite. Panas-panasan begini ikhlas, umpek-umpekan ikhlas. Ya kudu ikhlas, soale maaf lagi anak dangdutan be nonton, anak kuda lumping nang ngarep dewek, anak orkes tunggal be melu jogedan, masa ngaji wedi kepanasan ya Bu ya. Nggih Bu nggih. Ini yang disebut dinuna dinul ajaiz. Agama kita niki agama sederhana, tapi nek masalah ngibadah karo Allah ke istimewa. Bukti nyata pengajian hari ini panitia ngumpulaken warga, ngumpulaken tetangga, ana sing urun duit, ana sing urun tenaga, ana sing urun pikiran, ana sing urun donga, sampai mengagendakan pengajian hari ini nunggu mumpuni mandan lama. Mulane digawekna panggung, digawe tenda, nyetel sound system ben suarane kepenak dirungokna, masang layur, masang bendera, sampai ngundang mumpuni disembelihna ayam goreng tempe-tempe nambah-mbah. Nyong takon Bu panitia niki kabeh danane entek pira? Ternyata panitia bukan lagi hura-hura, warga Duku Sembung bukan lagi foya-foya, tapi ngontenaken pengajian hari ini dalam rangka kepingin dadi wong apik, pingin dadi wong, pingin dadi wong apik, dudu wong ayu, wong apik dudu wong ganteng, wong apik dudu wong sugih. Wong apik niku mungguh Gusti Allah, alladzina yunfiquna fisarra iwad dharra. Wong apik niku antara yang satu dengan yang lain saling berkontribusi, antara yang satu dengan yang lain susah seneng tetap berinfak, sempit lapang tetap dadi wong sing bersedekah. Niku namanya wong apik mungguhe Gusti. Dengan kita melihat media sosial kok isine ribut mawon, dirasa-rasa Islam ki ora nono ayam tentreme, maka hari ini saya menyampaikan kita dadi umat Islam wong Duku Sembung ora usah muluk-muluk kepingin dadi apa,
dadi umate Kanjeng Nabi tok kuwi wis keren. Tekulang. Kita ora usah muluk-muluk karepan keprimen nang zaman akhir kayak gini. Cukup dadi umate Kanjeng Nabi tok kuwi wis keren. Kenapa dadi umate Kanjeng Nabi tok kudu berbangga? Soale ternyata Kanjeng Nabi panutan kita niku khairuman. Napa niku khairuman? Sa apik-apike wong. Khairuman sa sae-saene menungsa. Mulane nanggone kitab Al-Burdah disebut faqon nabiyina, Gusti Allah menciptakan Kanjeng Nabi adalah manusia versi paling sempurna. Sempurna nopone fi khalqin wa fi khuluqin. Paling sempurna bentuk rupane lan paling sempurna akhlake. Sampai kalau Kanjeng Nabi dibandingkan dengan nabi-nabi yang lain, maka ngilmune Kanjeng Nabi seluas air nanggone lautan, tapi nabi-nabi yang lain ngilmune namung sak cawukane banyu nang tangan. Jangankan 11-12 yang menyamai, menyerupai, mirip-mirip kali Kanjeng Nabi niku mboten nonton. Saking sempurnane Kanjeng Nabi. Duwe ngilmu seluas air nang lautan. Saking katae ngilmune Kanjeng Nabi, sekelas Kanjeng Nabi yang titelnya maksum bersih dari dosa. Kanjeng Nabi punya status mahfud, orang mungkin gawe dosa. Kanjeng Nabi pandahar dongan dingin. Allahumma barik lana fima rozak tanah waqina adzabannar. Bareng-bareng doa mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozak waqina. Pinter anak-anak. Ibu-ibu ngisar wit pelem pada batin. Mumpuni tak bela-belani kumbahan urung tak kumbahi. Dina minggu harapan plesiran arep gowes be ora sida. Saking kepingin ngaji karo mumpuni. Lah tak belan-belani panas-panasan nganti payungan nganggo kelas kok mung diwari do ngamangan. Maaf Bapak Ibu, hari ini kita wis tua krungu do ngamangan katon sepele. Saking sepelene do ngamangan, kita wis gede tua arepan mangan kelalen ora do ngandingin. Nggih mboten? Nggih mboten? Ketara saking wajah jenengan. Alah, jawab pinter selak ngelih. Dari wajah jenengan ke mesti nek mangan langsung blang-bleng Pak. Padahal dibalik doa mau makan sekelas Kanjeng Nabi yang khairuman saapik-apike wong ndonga Allahumma barik lana, artinya ya Allah berkailah kami. Kami niku ora wong mung siji, kami gue wong akeh. Berarti menawi ditinjau dari ilmu nahwu bab domir, Allahumma barik lana, naknya niku ngangge mutakalim ma'al ghair. Sehingga artinya ya Allah berkailah kami. Lah numangan dewekan kok berkailah kami sapa? Padahal dewekan genyong contoh mangan ge. Nah, genyong diwehi jatah nginum. Gue contoh tok, kadar contoh be pada curiga nemen. Be, kula diparingi jatah wedang. Berarti kan wedang iki jatah nyong. Nyong apa aku? Aku apa kula? Kula apa nyong? Oh, berarti nyong karo sampean ya esi satu spesies. Soalnya nek nang Indramayu ora nyong, kita nang Indramayu. Nanggone daerah Jawa Timur ya ora nyong. Aku kula.
berarti Cilacap, Tegal, Nyong. Ki wedang kan jatahe Nyong. Umpamane ki wedang tekinum berarti kan sing nginum wedang Nyong. Sing menikmati Nyong. Sing uli manfaat Nyong. Sing uli kesegaran Nyong. Harusnya doa mau minum gak Allahumma barik lana, tapi Allahumma barik li, barik Nyong. Ya langka dong Allahumma barik Nyong. Ki ketara ra pernah ngaji ki. Nang tepeki harusnya nek Nyong dewekan nggak pakai mutakalimal ghair, harusnya pakai mutakalim wahdah. Allahumma barik li, artinya ya Allah berkailah Nyong. Allahumma barik Nyong. Nang arep dewek gede dewek banter salah. Pinter alasannya Nyong ora. Harusnya nek dewekan Allahumma barikli, berkailah Nyong wong sing nginum Nyong. Tapi kenapa doa mau makan, baik memimpin doa banyak orang ataupun sendirian, tetap dongane Allahumma barik lana, berkailah kami. Ternyata Kanjeng Nabi aweh ngerti. Hanya minum seteguk air putih kita pakai jasanya banyak orang. Berarti niki wedang kan anak pabrike. Nek anak pabrike berarti anak buruh, anak pekerjane. Nek anak pekerjane berarti anak sing mengedolkan. Oh, iki anake sapa? Je putrane jenengan. Berarti niki kejadian adalah menangkis salah satu pangandikane Pak Kiai Saifuddin. Mau Pak Kiai Saifuddin kan promosi. Kiai grup rebana isi bujang-bujang bakal arep ngepet mantu. Elah ngintili ndoge. Kaget tuyule sapa ya? Jebule putrane nderek teng bapak, mboten napa-napa Mas, jenenge lari ngaten niku. Berarti tandane panjenengan walaupun seorang laki-laki kok diluluti bocah, berarti anak niku demen karo bapane. Bapane bisa ngomong karo putrane. Tepuk tangan dulu dong buat bapak-bapak Kabupaten Tegal. Wah, top, matur nuwun. Ngerti ge, kayane mau garing panggung arep nunggu-nunggu saweran ge kayange gitu ya. Oh, apa maning niki? Mbak PWILS niki onjenje matur nuwun alhamdulillah wedange wis warna-warna gara-gara Allahumma barik Nyong. Langsung diwedekan saklapa-kelapan nih ya alhamdulillah matur nuwun. Luar biasa masyaallah 1 2 3 4 5. Kene kon nggo dinum apa nggo dodol wedang ki Nyong? Niki 5 wedang tandane makmur dukuh sembung mudah-mudahan makmur dunya akhirate. Amin Allahumma. Tekan apa kita diklalen ya? Lagi bahasa apa mau ya? Oh ya Allahumma barik Nyong. Harusnya kalau sendirian ya Allahumma barik li wong Nyong sing nginum. Tapi kenapa kok Kanjeng Nabi sampai maringi pusaka berdoanya mau makan baik sendiri ataupun banyak orang Allahumma barik lana. Ternyata ke wedang hanya untuk kita minum seteguk air putih pakai jasanya banyak orang, anak pabrike, anak pekerjane, anak yang mengedolkan. Jadi mengedolkan lah gue gara-gara Allahumma barik Nyong gue jadi mengedolkan. Ada salese ana sing mendistribusikan, ana bakule, ana warunge, nganti tekan nang mejane Nyong kene, berarti kan ana sing tuku. Maka ketika saya berdoa mau minum, Allahumma barik lana, berkailah kami, maksudnya berkailah pabrike, berkailah pekerjane,
berkailah salese, berkailah bakule, berkailah warunge sak piturute nganti tekan telake nyong. Ya kejar telak-telak udah kiki. Ora nelak-nelakna sampeyan. Bareng tekan telake nyong nyong ngucap Allahumma barik lana, nyong juga uli berkah. Bayangkan itu baru minum seteguk air putih. Durung maning madang wis mesti mangan sega. Tapi nek mangan ya semangan-mangane ngono. Wong Indonesia niku kalau belum makan nasi namanya belum makan. Bukti nyata jenengan wong duku sembung mangan muntul entek papat. Apa? Muntul apa? Muntul apa? Indonesia iku ana 270 bahasa yang berbeda. Nang Cilacap singkong iku arane budin. Cara kene? Esi satu spesies ke. Oke. Singkong pada bayi budin. Talas nek cara Cilacap arane Banten. Cara kene? Talas. Bulurah. Talas cara duku sembung diwastani nopo? Bentul. Talas Bogor niko. Sing sering nggih gawe keripik. Tales. Oh. Nek nang Cilacap, tales itu ada 2. Kalau yang batangnya putih, maka bongkote niku ubine diwastani Banten. Tapi nek batangnya warnane ijo niku disebut sunti Bantene. Lah kene tales. Wis ora apa-apa, ora kreatif lah. Cara kene tales. Oke. Muntul adalah ubi cilembu niko sing warnane kuning ungu. Cara kene? Oh. Boleh. Identik wong Tegal gue nek matur harus pakai kol-kolah kubro. Boleh. Wong duku sembung mangan bolet entek papat ngakune urung mangan. Ya Bu ya. Mangan tales entek 7 ngakune durung madang. Soale wong Tegal, wong Indonesia durung diarani madang nek durung mangan sega. Lah kita makan sesuap nasi, hanya sepiring nasi, kita pakai jasanya banyak orang. Ke nasi sekang gabah sekang pari, berarti kan nasi nandur ke pari. Maka ketika kita berdoa Allahumma barik lana, berkailah kami, maksudnya berkailah sing nandur, berkailah sing matun, berkailah sing ngileni banyu, berkailah sing lemoni, berkailah sing derep, berkailah sing nyelepna, berkailah sing masak, nanti tekan dadi sepiring nasi hanya untuk mengenyangkan satu perut. Kita sendirian berdoa Allahumma barik lana, berkailah kami, artinya hanya untuk makan saja nyambung nyawa, kita pakai jasanya banyak orang. Kanjeng Nabi Bu ya Allah, ngilmune lembut nemen, nanti mung sekedar donga mangan be, ngilmune luar biasa. Mulane hari ini zaman akhir Bu, ora usah kita muluk-muluk karepan kepingin dadi apa. Harapan tanggane saking sugih umai lantai sewidak rolasnya terserah. Saking sugih ndek mobil truk kanti Alphard boleh. Saking sugih tetangga sampai gelangnya selengan nganti tekan kelek ya ora apa-apa. Saya tak mundut pangandikane Allahu yarham al-mahfullah Mbah Kiai Khudori Tegal Rejo Magelang. Pilih mengatakan zaman akhir ora usah muluk-muluk kepingin dadi apa, cukup dadi wong selamat iku beruntung. Takulang. Zaman akhir kayak gitu, cukup dadi wong selamat kuwi wis begja.
Wong selamat kuwi wong sing keprimen, duwe suami, ora usah kudu gantenge kaya tentara Babinsa, ora usah. Duwe bojo lanang cukup salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ora main plak-plek lan gelem tolabul halal, tolabul ilmu nang arep dewek banter salah. Tolabul halal iku kerja golek sing halal. Sapa wonge ra kepengin sugih? Jangankan jenengan, jangankan mumpuni, jangankan bulurah wong sing sugih besi kepengin sugih. Nggih mboten? Tapi maaf, hari ini sugih iku bukan kewajiban. Sugih iku namung bonus. Kewajiban kita adalah golek sing halal. Golek sing apa? Golek sing halal. Bojo ra kudu ganteng. Duwe suami kok ganteng setitik nyekel duit alah metu ngomong malah tukmis. Ngerti tukmis ora? Geleman karo bojone wong, karane tukmis. Di bojo ganteng kumisnya jelabet kayak tambang dadung sapi. Tapi dina-dina nyekel HP judi slot mangan ati apa ora? Mangan ati. Senajan ganteng gede dhuwur sikute kayak petel. Garese kayak bantalan ril sepur. Tapi dina-dina nang pos kamling. Kelalar, keleler, kedadar, kedodor, lembarak, lemburu kayak petelesan kotor. Ganteng-ganteng badannya sehat akale kuat mikir mau ngarep BLT karo PKH. Mulane zaman akhir walaupun suamine ra ganteng-ganteng amat, senajan duwe suami cilik ireng metekel. Cilik ireng metekel. Ora masalah. Sing penting salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ora main plak-plek lan tanggung jawab golek sing halal. Kuwi begja ndek bojo lanang model kayak gue. Allahumma. Allahumma. Wong lanang kehormatane niku golek nafkah. Wong lanang ganteng-gantenge wong lanang niku adalah bekerja cari nafkah niku wong lanang. Soalnya hari ini wong wadon baik gelem melu ngrewangi wong lanang. Saking kepingine usaha mulyakna keluarga, sing lanang kerja, sing wadon melu kerja saking kepingine ngrewangi wong lanang. Dipilale ya tandur ya matun ya dadi buruh yang dina-dina bungkusi teh. Sampai dipilalai jualan baju lewat HP, jualan skincare lewat HP, jualan makanan lewat HP saking kepingine bantu wong lanang. Padahal wong wadon ngerti sifatnya istri tidak menafkahi tapi dinafkahi. Tak ulang. Wong wadon gue orang anak kewajiban golek nafkah karena sifatnya wong wadon dinafkahi. Mulane nyong wadon jenengan ya perempuan, tapi ayo kita kudu ngerti wong wadon walaupun kerja dapat izin dari suami, uli ridho dari suami untuk bekerja golek duit, kok ngasil ulih duit dipangan karo wong sekeluarga, itu bukan nafkah tapi sedekah. Tak ulang. Assalamualaikum. Bu, kita wong wadon kok ulih kerja oleh sing lanang, nang sing lanang diulih nggo golek rezeki duit. Walaupun pendapatan kita wong wadon lebih gede ketimbang wong lanang, itu bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi wong lanang. Ibune manggut-manggut tapi karo mikir. Ya Allah mumpuni. Berarti selama ini nyong tandur nyong matun oleh duit gue tuku beras dipangan karo wong sekeluarga udu nafkah. Udu Yusartina. Sia-sia dong nyonggone kerja, ora sia-sia.
Justru ketika wong wadon kerja dapat izin dari suami uli hasil, itu bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi wong lanang, berarti keuntungan bagi kita. Artinya duit suami adalah duit istri tetap duit istri. Tepuk tangan dingin. Wong lanang-lanang pada batin. Wah, ke jamaahku bro ibu-ibu ke salah ngundang kiai ke. Sing dibelani mung wong wadon. Ya iyalah wong nyong sakang partai perwadonan kok. Maaf ya Bu. Ana wong lanang walaupun sedina mung ngasil 80.000, tapi kok rezekine duitnya halal, salate ora ketinggalan, diparina karo istri, dilala cukup baik. Sing wadon dilala yang nerima, bahkan bisa ngatur perekonomian karena di dalam nafkah niku hake wong wadon. Mulane zaman akhir begini, sing sabar ndipit. Ora usah ngukur ukuran bajune wong liya karo ukuran bajune jenengan. Beda ukuran. Ana wong rezekine lancar tapi diuji. Bojone ternyata demen karo bokonge bojone wong. Ana sing duite pas-pasan tapi keluargane adem ayem tentrem. Ana sing rezekine berkah, duite kathah, dilala diuji nikah suwe urung meteng-meteng. Ana sing nun sewune maaf, duite angel, rezekine seret, tapi dibalangi sempak tok meteng. Lah apa udah rezeki saking ngarsane Gusti Allah ki bentuke macam-macam. Mulane kula wau matur, jangan ukur ukuran baju kita dengan ukuran bajune wong. Beda. Maka hari ini orang usah muluk-muluk dadi apa, cukup dadi wong selamat iku bejak. Tegulang. Cukup dadi wong selamat iku bejak, beruntung. Ora usah mawin dadak mikir karo kemewahane tanggane liyane. Kita wis kejatah rezeki dewek-dewek, mulane kita belajar malam yashkur olil, lam yashkur kasir. Dawuh Kanjeng Nabi. Sapa wonge sing bisa mensyukuri nikmat sing cilik, mangkoli Gusti Allah maringi nikmat sing gede. Amin, diamini. Terlambat. Gede tuan dadak diperintah kon amin barangan. Malam yashkur qalil, lam yashkur katsir. Sing bisa mensyukuri nikmat sing cilik, tandane bisa mensyukuri nikmat sing gede. Allahumma. Wa man lam yashkur nas, lam yashkur lillah. Sing bisa matur nuwun karo sepadaning menungsa, berarti pada bae bisa matur nuwun karo Gusti. Sedurunge lanjut niki ngapunten kula wau dipun titipi pesen pilih ternyata hari ini agenda dari keluarga besar Jamiah Kubro ibu-ibu di desa Duku Sembung niku dalam rangka peringatan Maulid Nabi. Asline wau kula tanglet karo panitia, Bu panitia, niki acarane dalam rangka apa? Pimen ya mumpuni. Jane asline kepingine niate dalam rangka muludan. Tapi ki mulute wis entek. Ki Rabiul Akhir be tanggal 4 wis. Arepan acara Rajaban durung manjing Rajab. Dadi pokoke niki dalam rangka pengajian nanggap mumpuni kayak gue lah Mbak Mumpuni. Tahu ibu Jamiah Kubro ngendikan ngaten lah. Tapi dari keluarga besar Jamiah Kubro niki ada 5 majelis taklim yang alhamdulillah 5 majelis taklim niki 5 papat kan keluarga besar Al Hidayah, terus Rodotus Sholihah, An-Nisa, Fatayat, Muslimat 5. Soale nek Fatayat niku berarti ibu-ibu yang umurnya 25 sampai umur 45 tahun, itu namanya Fatayat. Kalau muslimat niku umur 46 sampai usia lansia, itu namanya muslimat.
Dadi nek nanggone desa Duku Sembung ana ibu-ibu umur 59 tahun sing nganggo seragam fatayat, itu namanya fatayat kadaluarsa. Ora fatayat dadi fatayut karena expired. Maka akhirnya dari Jamiah Ibu-ibu Kubro menika akan mengagendakan sodakoh kotak infak keliling. Lagi kotaknya kan masih kosong ya Bu ya. Nah nyong karo sampean baru kotak kosong kon mandan pengertian kayak gue jarene. Ning gone pengertian kotak amal yang nanti akan diisi, saya anjurkan isilah kotak amal sesuai kemampuan kita. Sesuai apa? Sesuai kemampuan. Walaupun niki kotak infak tujuannya saya pertama badhe ditasyarufaken kangge musola dari 5 majelis taklim, yang kemudian ada mungkin agenda sodako anak yatim yatim piatu dan seterusnya, yang akhirnya kotak infak niki akan didarakan kangge kula panjenengan sedaya untuk diisi. Harapan takon dingin sebelah kene. Assalamualaikum. Sampai pojok selesep-selesepan kana. Assalamualaikum. Nun sewu panjenengan diajak sodako ikhlas napa mboten? Masya Allah. Sebelah kiri. Halo. Assalamualaikum. Ibu-ibu nggih sangu duit? Alhamdulillah. Sangu disangoni bapaknya apa sangu dewek? Oh, sangu dewek. Ya Allah, berarti ternyata terbukti selama ini ana duit lanang ana duit wadon. Wong ibu-ibu sing duwe suami bisa ngudewek, diajak sodako ikhlas napa mboten? Kalau ikhlas nanti kotak infaknya dimulai dulu dari saya mumpuni. Mohon izin kotak amalnya naik 1 teng panggung mriki. Akan saya mulai dulu dari mumpuni. Oh nggih saged mriki Bu. Iki sebelah wingkinge Bu Lurah yang jilbab hitam niku adalah asisten Nyong. Asisten Nyong sing nyempluna duite. Tapi walaupun sing nyempluna duite asisten Nyong, tapi kan duite Nyong. Kita kowe ngerti dingin. Dimulai dulu dari saya mumpuni. Bu Lurah melu sodako, Bu Lurah. Otak sekeri. Oh ya. Aku dadi ra kepenak melas. Bu Lurah ki cilik-cilik kayak gue. Di roastingi baen. Enten apa-apa Bu Lurah mangke saged menawi Bu Lurah mah ora mawi kudu sakniki. Jenenge kepala desa niku pasti tiap dinten sumbangan proposal saake-ake sing maaf ya Bu Lurah ya. Aku dadi ra kepenak karo lurah cilik iki ya. Nggih, monggo-monggo. Oh nggih. Ternyata muslimatnya panitianya juga melu sodako kue. Jenengan persiapan ngerogoh dompet. Si orang gawa dompet utang dingin karo sebelah. Sebentar, jangan gugupan muter dulu. Sebentar panitia. Artone dirogoh dingin, artone dirogoh. Pun dirogoh. Pilihlah duit sing paling apik. Duit apik dudu abang, dudu biru, dudu ijo. Duit apik mas tatoktum, duit yang sesuai kemampuan. Ngaten nggih? Sing kirane sugih, nggone sedekah, umume wong sugih. Sing gelange selengen ali-aline sakeong-keong, kalunge dawane tekan wudel. Nggone sedekah aja 2000 sing ngarep wudele. 2000 solasi maning. Ya duit tetap duit monine tapi mas tatoktum sesuai kemampuan. Monggo persiapan dingin, duitnya udah dicepeng. Artonya udah dipegang, duitnya diangkat maring dhuwur disit. Nah lumayan 5.000 matur nuwun. Diangkat ke atas, habis gitu tempelin di bibir. Bukan untuk dikunyah, dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki, muga-muga keluargane kula sehat walafiat. Rezekine kula lancar, enteng lakoni ibadah, keluargane kula guyub rukun. Diguyub rukuni tetangga, usahane lancar, enteng lakoni sholat, bisa ngamalna sholat, cempluna duitnya maring kotak infak. Ngaten nggih? Wis pokoke hajat jenengan sing penyakit, ya Allah lantaran sedekah niki penyakite kula diangkat, penyakite kula ndadekna sabar, sabar kula ndadosaken syafaat. Ngaten nggih?
Moga kotak infake muter sinambi disolawati. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bareng-bareng. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. sapa ketes syukur bakal urip makmur ati syukur ora dengki ora ngeri karo sedulur nanging ati kang kufur karo tangga ora akur ati kang kufur tumindak ngawur ala ing pitutur wong ingkang takabur bakal peteng ana ing kubur. Sholawat Allahumma sholli sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. duwe anak ingkang soleh-solehah wong tuwa lekok nafkah bersih lan taat ibadah nanging kosok palike kok wong tuwa karepe dhewe gak dicukupi hak anake laknat dunya akhirate dadi wong tuwa pelindung nglakoni kewajibane rumah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha Sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajinya dilanjut untuk efisien wekdal. Ngaten nggih Bu. Saya mewakili keluarga besar Jamiah Kubro ibu-ibu dukuh sembung ngaturaken agunging matur nuwun ingkang kathah. Saking sodako panjenengan Allah telah berjanji in ahsantum li anfusikum wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Hari ini panjenengan sodako berupa duit arto, mangke Gusti Allah mengembalikan kali panjenengan tidak berbentuk arto malih, tapi digantos oleh Gusti Allah bentuke badane sehat, sehate wal afiyah, putra putri soleh solehah, enteng maca Al-Quran,
bisa ngamalkan Al-Qur'an, usahane lancar, karirnya bagus. Niku sebab sodako panjenengan sedaya kangge nolak bala narik rizki kang beto manfaat maslahat. Amin Allahumma. Maka yang pangapunten ingkang kathah menawi panjenengan pun disiapaken tenda tarup layo sak dawan-dawan, tapi tetap niki jenengan sami kepanasan. Dados saestu kula makili panitia nyuwun ageng pangapunten ingkang kathah sing sami kepanasan, malah mudah-mudahan justru sedaya penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Panas niki ndadosaken sehat wal afiat. Amin Allahumma. Soalnya 2 hari yang lalu jawah ageng nggih Bu. Sami kali mriki. Jawah ageng, maka pancen menungso niki aneh. Innal insana khuliqa halu'a. Manusia niki makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi panas yang ngersula, diparingi udan yang ngersula. Giliran diparingi udan karo panas gone ngaran udan ketek. Barangan banget menungsa, panas bentar jawah padahal nikmate Gusti. Manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Dados nyuwun pangapunten, saya makili jamaah kubro ibu-ibu duku sembung sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh melebihi kapasitas. Dados niki wau bulurah ngitung sing hadir niku kirang langkung 4.250 ana setengah barang nanti soalnya kata lare-lare alit barang pada diajak ngaji. Matur nuwun sangat, kula mboten saged paring piwales napa-napa kali panjenengan, tapi mudah-mudahan piwales niki adalah kecatet amal ibadah ingkang dadosaken kita bareng-bareng karo Kanjeng Nabi teng swargane Gusti Allah. Allahumma Allahumma. Lanjut nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi adalah khairuman saapik-apike menungso. Dados Kanjeng Nabi niku nggih menungso. Walaupun memang Kanjeng Nabi kalau dibandingkan dengan nabi-nabi yang lain, seperti contoh Kanjeng Nabi kok akhlake dibandingaken karo nabi liyane, maka akhlake Kanjeng Nabi adalah derese banyu udan sing turun sekang langit maring bumi. Tapi akhlake nabi-nabi liyane niku namung setetese banyune udan. Jangankan mendekati menyamai 11-12 karo Kanjeng Nabi niku mboten wonten. Mulane sing biasa dibaan mesti paham karo kalimat qasidah lam yahtalim qotung to hamut lakon abada. Kanjeng Nabi ora pernah sare. Terus Kanjeng Nabi masa hidupnya sepanjang masanya niku tidak pernah tidur. Dadi walaupun Kanjeng Nabi niku kelopak matane merem, tapi hatinya niku selalu hidup. Walaupun kelopak matane tertutup nih Kanjeng Nabi mboten pernah sare atine. Bahkan nek ana laler-laler pada mabur, laler niku enggak kersa menclok teng jazate Kanjeng Nabi sing luhur. Sampai nek ana wong ketemu karo Kanjeng Nabi mung mriksani punggunge Kanjeng Nabi, rasa-rasane sing weruh punggunge Kanjeng Nabi ku kaya depan-depan karo Kanjeng Nabi saking sempurnane. Ibune mbatin, lah terus kowe Kanjeng Nabi menungsa apa udu? Menungsa. Mulane Kanjeng Nabi punya sifat basyariah. Napa niku basyariah? Blegere jasate Kanjeng Nabi, kulite gue kayak kulon jenengan kulit menungsa. Ketika kepanasan otomatis kepingin berteduh, ketika gerah otomatis kepingin kipas-kipas, ketika kehujanan otomatis berteduh, ketika Kanjeng Nabi ngelih otomatis dahar, bahkan ketika Kanjeng Nabi sedih tetap bisa ngerebelaken eluh. Sifat basyariah. Tapi maaf, walaupun punya sifat basyariah blegere jasate jasad menungsa, ya ora pareng dipadakna karo kula jenengan pengenyongan. Ora bisa. Dipadakna karo nabi liyane barana sing menyerupai, kon dipadakna karo kula jenengan sing kakien dosa ya umbelen ya keringeten. Halah langu. Nah, kita langu. Kakien dosa para langu. Ora pas anggar Kanjeng Nabi dipadakna karo kita. Contoh ya, contoh. Kanjeng Nabi pernah lebar salat lebar wudu, arepan salat ke mencium keningnya garwane, keningnya istrinya Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Tahu kening apa enggak, Bu?
Kening niku cara bahasa Jepange kuwi bathuk. Dhewe ngerti ora ngandel ya Allah. Cara kene apa kene? Pada baik. Berarti kene bahasane campur bahasa naturalisasi karo Jepang. Ternyata Kanjeng Nabi lebar wudhu diriwayatkan pernah mencium keningnya Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, ora wudhu maning terus sholat nang masjid. Niku Kanjeng Nabi. Tapi maaf ya, saya tidak akan membandingkan antara madhab yang satu dengan madhab yang lain. Karena Ahlus Sunnah wal Jamaah teng Indonesia diyakini 4 madhab niku kita pelajari bareng. Salah satunya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i punya prinsip, setelah wudhu suami istri kok senggolan kulit, pakai atau tidak pakai nafsu membatalkan wudhu. Soale Imam Syafi'i duwe alasan. Suami istri adalah hubungannya ajnabiyah. Napa niku ajnabiyah? Orang lain yang ketika setelah nikah halal menurut agama dan pemerintah untuk saling bergaul, maaf, baik secara dohir maupun batin. Tapi suami istri niku kan tetap maune ajnabiyah, orang anak ikatan darah, mulane boleh menikah karena ajnabiyah wong liya. Lah setelah wudhu kok senggolan kulit pakai atau nggak pakai nafsu membatalkan wudhu. Soalnya Imam Syafi'i de prinsip jerone ati sapa sing ngerti. Contoh ngeten, Pak Kiai Saifuddin, ingkang pundi Pak Kiai Saifuddin? Oh, ingkang peci putih nggih, nuwun sewu, ngapunten. Pak Kiai Saifuddin saking banggane jamaah kubro bisa nanggap mumpuni, mau matur karo Bulurah. Bulurah, nyong saking banggane nggih wargane kita kok bisa nanggap mumpuni. Nyong arep salaman karo mumpuni kira-kira uli apa ora ya? Bulurah jawab, ya uli-uli bae Pak Kiai Saifuddin, ning jenengan pamitan dingin karo komandan pletone sampean. Ya gue istrine Pak Kiai, membolehkan apa ora? Wala iya ya Bulurah jan. Pancen angger wis weruh mumpuni dadi kelalen bojo. Akhirnya Pak Kiai Saifuddin pamit karo garwane. Pak Kiai Saifuddin bilang ke begini sama istrinya, ayang embeb, aku bangga nemen nyong sebagai LP2A lagi wargane nyong kok bisa nanggap mumpuni. Aku anggar ketemu mumpuni uli apa ora salaman karo mumpuni. Garwane Pak Kiai Saifuddin jawab, nggih boleh Pak, pareng asal sepisan. Bapak ya pamitan dingin karena mumpuni. Mumpuni gelem apa ora salaman karo sampean. Yang kedua, sing arane aku wong wadon ora cemburung, jenengan ya tokoh agama, insyaallah ya bisa nahan nafsu lah. Tapi ya gue miki nggone salaman tetep ajak karo nafsu lho Pak. Ya iyalah. Percaya baen karo nyong Saifuddin. Lah bareng ketemu Pak Kiai Saifuddin ngendikan karo kula, mumpuni nyong wis pamit karo Bulurah karo bojone nyong, ngarapan salaman karo sampean kira-kira uli apa ora? Ya boleh Pak Kiai, wong batal wudhu kan boten dosa, gampang mengko wudhu maning. Cuma ya sesuai dengan pangandikan istrine Pak Kiai, jangan pakai nafsu. Oke. Bareng salaman jebule Pak Kiai Saifuddin mandar kerembut-kerembut. Tegangane jeblet dhuwur, setrume tinggi. Akhirnya malah sing protes Bu Kiai Saifuddin, istrine Pak Kiai ngendikan, Pak, dan ini gue salaman karo mumpuni sampean grogi. Ayo berarti salamane karo nafsu ge. Tapi Pak Kiai Saifuddin ngendika ora-ora, lesane Pak Kiai ngucap ora, tapi kan jerone ati sapa sing ngerti. Maka saya bercerita Imam Syafi'i ini tidak untuk membandingkan antara madhab yang satu dengan madhab yang lain. Ngapunten nggih. Saya hanya ingin membandingkan endi menungsa biasa
karo endi Kanjeng Nabi. Mulane Imam Syafi'i meyakini bahwa kita ki menungsa biasa, ora kaya Kanjeng Nabi. Lah kita niki menungsa yang jangankan pengantin baru, pengantin lawas nang omah, liwat suami istri nang lawang, ora sengaja patres bokong karo bokong berasane pating krembut. Gremet-gremet rasane. Apa mending pengantin anyar. Lah tapi kan jerone ati sapa sing ngerti. Mulane Imam Syafi'i membandingkan endi menungsa biasa karo endi Kanjeng Nabi. Saya hanya ngucap ngeten iki supaya kita bisa berbangga. Oh, berarti nyong umate Kanjeng Nabi keren-keren. Karena Kanjeng Nabi khairuman saapik-apike piyai. Tapi walaupun Kanjeng Nabi titelnya maksum, bersih dari dosa, Kanjeng Nabi titelnya mahfud, orang mungkin gawe dosa. Kanjeng Nabi andap asor, rendah hati, tawaduknya luar biasa. Maka kalau Kanjeng Nabi panutan kita saja sifatnya tawadu, andap asor, ora pantes. Nek kita umatnya Kanjeng Nabi kok ndek sifat sombong. Jadi kepingin diakuni dadi umatnya Kanjeng Nabi. Lagi Kanjeng Nabi mohon sifatnya tawadu, andap asor, ora pantes. Kita nek umatnya Kanjeng Nabi kok sombong. Kenapa nggak boleh sombong? Karena nanggone kitab Riyadhus Shalihin ternyata diceritakan biyen neraka karo swarga. Gue pernah ngobrol cara bahasa Jepang ki dopokan. Cara kene ndopok. Bener ya. Wong Tegal kene ngomong nganggo kol-kol aku bro kabeh. Mau na boleh dah. Siki garing ngobrol ke ndopok kok. Ndien neraka karo swarga kowe pernah ndopok obrol-obrolan. Dimulai dari neraka bilang begini sama swarga. War swarga maksudnya. Ora pahaman nemen sampean. War tak ngerti ya. Aku kie ya neraka siki gue si kosong. Bisa nenyo neraka si kosong soale sing ngingseni aku, sing manggoni aku, ki si pada urip nang alam dunya. Apa ya neraka? Ora percaya kita kon karong doku sembung. Assalamualaikum. Bu. Masih ambekan? Berarti si urip. Karena si pada urip sing kudune manggoni aku, saiki si nang alam dunya dadi nyong neraka si kosong. Tapi ngesuk nek teka dina kiamat aku ana sing manggoni. Emang ana sing gelem manggoni kowe? Oh, ora percaya kowe swarga. Takon meningke karo doku sembung. Assalamualaikum. Bu, ibune kepingin manggon nang swarga? Pingin. Manggon nang neraka pingin? Moh sampean ngucap moh neraka, krungu neraka ngucap lenjeh. Kemanyel nemen ora gelem manggoni nyong. Ora masalah. Pancen nek si urip pasti pada lenjeh. Tapi ngesuk nek teka dina kiamat aku neraka ana sing manggoni. Siapa sing manggoni aku neraka? Pertama, al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Tulis. Gawa buku apa mboten? Gawa pulpen mboten? Gawane apa? HP. Pantesan storine jenengan wis kepek gambare mumpuni. Serapa-pala moga-moga HP-ne sing manfaat Allahumma. Niki keterangan nang kitab Riyadhus Shalihin. Dadi neraka karo swarga niku memang ngucap, aku neraka gue ana sing ngingseni. Sing ngingseni aku, sing manggoni aku ya gue pertama al mutajabbirin, orang yang suka memaksakan kehendak. Siapa orang-orang yang suka memaksakan kehendak? Duite pas-pasan tapi senenge plesir-plesiran. Rekeningnya garing, dompetnya kering, tapi maksane senenge healing-healing. Tahu sebungkus regane 5.000, konggone ngenyang 1.500. Berase kisat
jatah belanja tersendat, anak istri nggak kerawat tapi rokoknya ra tau telat. Al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Al-mutajabbirin, orang yang suka memaksakan kehendak. Tambahi maning ora? Tambahi maning ora? Wong sing memaksakan kehendak duit cash belanjane nang mall tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Ana wong kene kayak gue. Oke? Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Kerudungnya warna apa? Kerudung ireng ora mung mumpuni tok. Sorry kerudung ireng akeh ke ngisor wit pelem kerudung ireng. Dadi wong sing seneng memaksakan kehendak biasanya kerudungnya warna ireng. Oh, sing jelas klambine warna apa? Wonge jagung apa ngadeg? Wonge nyekel mik apa ora? Baru kali ini ya anak pengajian punya ini nggo tumbal. Yakin model wong tuku sembung. Untung aku wonge ora tersinggungan. Jajal aku wonge tersinggungan. Miki tak gletak tak tinggal bali wong amplop wis tak tampani. Salu ala Nabi Muhammad. Al-mutajabbirin, wong sing manggon nang neraka, wong sing memaksakan kehendak. Yang kedua, al-mutakabbirin, orang-orang yang sombong. Wong-wong sing angkuh kuwi manggone nang neraka. Kenapa? Karena ternyata setiap urusan perkara dosa niku dimulai dari sifat sombong. Wong ora salat ki dimulai gara-gara sombong. Allah, salat-salatan temen wong sehat badane kayak iki. Ngesuk bae salat kan bisa ngesuk. Ora usah mawi salat jamaah. Alah, wong sing salate nang masjid li pegawene wong sing wis mambu lemah. Wong ora salat niku sombong karena merasa ora butuh karo Gusti Allah. Salat niku Gusti Allah ora untung, Gusti Allah ora rugi. Tapi salat niku dudu untung rugine Gusti Allah, tapi salat niku karena kita sing butuh Gusti. Mulane nek karena wong ora salat berarti pada bae ora butuh karo Gusti. Padahal urip nang alam dunya niki ya kabeh merga Gusti Allah. Nek ora merga Gusti Allah ya ora urip nang alam dunya. Ora bisa kaya kiye tekan samprene. Mulane anggere ana wong ora salat niku tandane wong ora butuh Gusti. Wong durhaka dimulai dari sifat sombong. Durhaka niku karena terkadang maaf ada bocah ngakune versi paling muda. Pengalamane kathah, ngilmune dhuwur sehingga karo wong tua kadang-kadang nyepelekna. Sampai nikilah zaman akhir nek wong tuane sugih anak dadi raja, tapi giliran anak sing sugih wong tua dadi babune. Pun kejadian sakniki. Padahal sing arane wong tua nang apa? Ora Bapak. Ayah, soale arane pengajian niku bisa segala sesuatu terjadi. Oh, arepan jajan, ya Allah. Macem-macem bae warna-warna ora apa-apa. Arane bocah nggih kados niku, Bu. Kepingin mimik nangis, pengin jajan nangis. Kadang-kadang nakal, rewel, pengin bubu nangis. Sing penting nek ana bocah rewel, tanggane ora usah melu campur. Anak-anake ana bibite kok. Lha yo anake tanggane nangis, tanggane melu ngucap, "Ih, bocah rewel kapan ngaji." Akhirnya mamane bingung nggone ngeneng-ngenengi anak, akhirnya anake karo dijiwit karo dipingkem meneng. Kepepan meneng karo dijiwiti kon meneng. Iya, anak-anak kita sing pada diajak ngaji. Hari ini hari Ahad, hari libur, kudune plesiran kok diajak maring pengajian. Mudah-mudahan dadi bocah sing soleh-soleha. Sing lagi mondok nang pesantren muga-muga ngilmune manfaat. Kerasan nang pondok,
cita-citane diijabah, diparingi penguripan sing apik. Allahumma sholli ala Nabi Muhammad. Wong nyepelekna wong tua niku dimulai dari sifat sombong. Padahal jenenge wong tua, maaf ya, ora kabeh wong tua ki bener. Kadang-kadang ya ana wong tua salah, ngapunten. Tapi bareng kita wis tua sakniki, bareng wis berkeluarga duwe anak, kita wong tua nembe mikir, oh iya ya, jebule wong tuane nyong mien bisane rewel. Ternyata kanan zamani kayak nyong ki saiki. Bener kadang-kadang wong tua dididik, dirawat angel. Anak mertua ya bawel. Rumati wong tua anak sing rewel, nggih Bu nggih? Sing sabar. Karena ternyata wong tua bareng wis gede tua, wis sepuh, orang ngarep-arep dunyane anak, orang ngarep-arep derajat pangkate anak. Wong tua niku bareng wis tua, hanya weruh anake guyub rukun tok berasane bangga. Nggih mboten? Weruh anak-anak pada rumah tangganan guyub rukun, bisa ngrumat putu-putu, rasane wong tua wis seneng. Lewi-lewi kok lebaran bocah pitu kumpul kabeh. Anak barep awe 2.500.000. Kemak ngana 2.500.000 nggo tuku kinang. Ngertos kinang mboten? Sing nggo susur kae. Cara kene apa? Kengana mak 2.500.000 nggo tuku kinang. Mamane diparingi 2.500.000 nangis. Ya Rahman. Rasane seneng lebar kaya sepuluh anak kenyang bareng wis gede tua pada pengertian kabeh. 2.500.000 kan ku tuku kinang. Yen doer ge lambe ya Allah. Uli 2 truk setengah kinang wong 2.500.000. Matur nuwun ya anak lanang anak barep. Muga-muga ge sampean gone mai duit. Bisa gawe berkah karo anak turunku kabeh. Allahumma. Allahumma. Kayak gue anak wong dong diamini. Gue anak barep awe 2.500.000 magene anake 7. Awe 2 jutaan kabeh. Dadi saben lebaran uliye 14.500.000. Alhamdulillah. Nyekel duit 14.500.000 Mbah Putri nangis nang pojokan. Takoni karo Mbah Kakung. Biyung bocah kumpul ya nangis, bocah ra balik ngomah ya nangis. Kowe jajal nyekel duit nangis anu nang apa? Ngene ditangan yang mumpung bocah pada kumpul kabeh mamane. Mbak Putri jawab, ya ora nang apa lah bapane. Kitane nangis kowe gara-garane ki bocah 7 gawe 14.500.000. Nyong nelangsa ya Allah. Nyong mung mikir kenang apa mien gone gawe mung 7. Jajal lek gawene 15. Saben baca kan 35 juta dadine. Apa ya yuyu saiki gawe maning yo Bayu. Bapane jawab, gawe pimen maning wong kowe wis melengkung kaya gue kok gawe maning. Maaf ya, itu cuma cerita khayalan. Nyatane boro-boro lebaran anak awe 2.500.000. Ya balik ngumap sekang perantauan. Ya alhamdulillah anak-anak pada pengertian awe ruku sajadah karo sarung. Maring bapak mamane yang ngamplop-ngamplop bisa 200.000. Alhamdulillah. Ngamplopi bapane 200.000 anak papat digawa kabeh. Giliran anak balik maring perantauan ya Mbak Kakung yang ngoni putune 50 balik modal. Giliran anak sing balik maring perantauan ya Allah na beras digawa gedang mentah, digawa pelem mentah, cecek mentah, nanti ayam sepitik-pitik ke dicangking
Mbak Putri nangis mani nang pojokan. Mbak Kakung takon, kowe kepriwe jane ya mamane? Bocah kumpul ya nangis, bocah balik ya ditangisi. Ke mumpung bocah ki pada bali, cerita karo nyong nangis nang apa? Ya ora nang apa-apa lah bapane. Nyong nangis cuman ngucap syukur alhamdulillah kayak rampok wis pada minggat. Ya Allah. Jebule wong tua siji bisa ngrumat anak sanga, tapi anak sanga durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Ana wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi giliran anak sing wis pada gede ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh. Sampai malaikat Jibril ngucap, ora pantes anak nganti durhaka kok manggo nang swarga, ora pantes jare malaikat Jibril. Sedangkan durhaka niku dimulai dari sifat sombong. Sehingga penduduk neraka, kata neraka al-mutajabbirin, orang yang memaksakan kehendak. Yang kedua al-mutakabbirin, orang-orang yang sombong. Akhirnya swarga jawab, oh iku isen-isenmu neraka. Ya wis aku pan cerita isen-isene aku swarga ngesuk nek teka dina kiamat. Pertama ninat du'afai, isen-isene aku sorga du'afa, wong-wong apes. Halo du'afa niku maaf ya artine apes. Du'afa niku jangankan membantu orang lain, untuk memenuhi kebutuhan pribadi saja harus dibantu oleh orang lain. Kayak contoh anak-anak autis, maaf nggih, anak-anak keterbelakangan mental, itu namanya anak-anak du'afa, wong-wong apes. Dan ternyata sampai hari ini anak autis itu disebut maaf anak sorga. Kenapa? Karena memang sorga yang matur langsung memang. Isen-isene aku yang pertama du'afa, wong-wong apes. Yang kedua wa masakinihim, wong-wong miskin. Wong miskin manggone nang swarga. Ning miskin sing kepripun? Miskin teng mriki artine wong sing merasa apes. Tak ulang. Miskin niku artine wong sing merasa apes. Contoh, ya Allah, nek dudu mergane sampean, aku ya ora mungkin bisa nglakoni salat. Kula salat niki kan mergo jenengan. Kuwi jenenge wong sing ngerasa apes. Kula dipun paringi anak akeh niki ya mergane jenengan. Nek dudu mergane jenengan ya ora mungkin kula niki dipun paringi anak keturunan. Kula hari ini bisa ngaji niki karena sehate mergan jenengan. Nek sehate dudu mergo jenengan ora mungkin kula tekan kene. Nah niki wong sing ngrasa apes. Lah wong sing merasa bahwa urip niki mergane Gusti Allah adalah orang yang merasa bahwa nek dudu mergo Allah aku ora mungkin seperti ini. Wong sing punya prinsip begitu manggone nang sorga, kata sorga. Tapi baik du'afa baik miskin, penduduk swarga adalah fahum mutawaddiuna. Saya ulang, fahum mutawaddiuna, wong-wong sing tawadu, wong-wong sing rendah hati, andap asor, nikulah isen-isene sorga. Maaf ya, miskin memang manggone nang swarga, tapi nek miskin kok sombong, ya ora bisa manggon nang sorga. Ya maaf, lagi sugih sombong penyengiti. Ya ora, nggih mboten. Walaupun secara logika kita, wong sombong merga sugih, ana sing disombongna karena sugih. Walaupun sugih sombong banyak beli, tapi ana alasan mungkin dia sombong karena sugih. Lagi wong sugih sombong penyengiti, apa maning melarat sombong. Lah melorot dadine lah. Melarat kok sombong, sing disombong napane? Melarate. Maaf ya. Wong sugih kok ora salat niku arane istidraj.
Jadi terkadang nang masyarakat kan anak iya ya kira tahu sembayang nang masjid kira tahu katon tapi rezekinya akeh usahanya lancar anaknya sukses niku namanya istidraj. Dadi wong ora sembayang kok sugih niku justru laknat arep nekek karo wong-wong sing ora pada salat niku wau. Lah maaf lagi sugih ora sembayang kowe sugih nekek milalati karo sing sugih ora salat apa maning wong melarat kok ora salat alah istidraj paling cilaka ya lagi sugih ora sembayang pe istidraj lah melarat kok ora salat kuwi jenenge cilaka mencit cara bahasa Indonesia ini cilaka 12 wong sugih ora sembayang be nyembeli milalati hartane dadi laknat apa maning wong melarat ora salat mulane isen-isane swarga baik duafa ataupun miskin yang namanya penduduk swarga fahum mutawaddiuna wong-wong sing tawadu wong-wong andap asor sehingga Syekh Mansur di dalam kitab Riyadhus Shalihin nyaraih niku maknani dari pangandikane neraka karo swarga Syekh Mansur ngucap pilih al mutawaddiun kalbit al mutakabbir kal narojil napa maksudnya al mutakabbir kal narojil wong sombong ki kaya kelapa pas nang wite nang dhuwur alah sombongnya luar biasa waktu nang dhuwur ndelok sing nang ngisor asor kabeh kelapa waktu lagi nang dhuwur ndeleng sing nang ngisor derajate cilik kabeh merasa dheweke paling dhuwur, paling istimewa. Ternyata kelapa lupa hanya untuk jadi santen kelapa asor derajate. Bukti nyata, wong metik kelapa, orang anak ceritane metik kelapa dadak kadus dingin ora anak. Wong metik kelapa dadak dandan make up macak disit orang anak ceritane. Arep nyelumbat kelapa dadak macak. Malah justru wong metik kelapa rata-rata bali sakang sawah durung ngadus keringetnya badege luar biasa telanjang dada mung kathok koloran tok kelek kaya alas nyekel bendo tekan dhuwur langsung pencelas bae ki kelapane mak jeleng gedebuk tiba ki kelapa nggone tiba ora dialas ora disemeki langsung debluk nambahe maring lemah bertibak nama ring lemah terus diselumbat lebar diselumbat gari dikeplak gari dicukil berarti cukil gari di parut berarti parut gari di mengarep dadi santen gue tibak nama ring lemah gari diselumbat orang anak ceritane ya wong nyelumbat kelapa nang ngarep panggung gue anak wong nyelumbat kelapa yang nang pekarangan kan nang burita nang sandinge pedangan nang sebelah pawon diselumbat gari dikeplak mbok kasor banget derajate berarti keplak kok gari dicukil diparut gari diperes mengarep dadi santen kelapa asor derajate bareng santene dimasak disandingna karo tamune monggo lah niki dicicip kula nggone masak tamune ngucap ngapurane ya aku lagi menghindari santenan kena naik lebar mangan santanan yang cengelek kenceng kolesterol dhuwur tensine langsung naik nyontek mangan muntule bae jebule barang wis dadi santen biasor derajate kowe lah wong angger sombong ketone gagah nang ngarep mengko-mengkone asor derajate naudzubillahi min beda al mutawaddiun kalbit nek semangka niku digambaraken wong tawadu andap asor kenapa semangka gelem kepanasan justru semangka semakin kepanasan semakin manis mateng ini mateng jenengan kepanasan jadi mateng gini yang kepanasan cari lokasi sing teduh enggak cari lokasi sing teduh aja masalah kuat mastata'tum sesuai kemampuan man arafa nafsihi man arafa rabbihi. Orang tuh kalau bisa ngukur kemampuan dirinya, berarti tandane iso ngukur apa sing dadi kekarepane Gusti Allah. Dadi jenengan sing kepanasan kok rada
radang geleyeng-geleyeng mripate wis mandan kabur-kabur. Cari lokasi sing sekecok. Ngaten nggih? Yang kepanasan lah niki wau wis pindah. Lah kayak malah pada nang kana pating tretep ya. Ya. Niki yakin ngajire sampai jam 2 sore? Yakin? Ya Allah, ibune kuat. 4 jam kuat. Bapak-bapak sanggup. Alah bapaknya sanggup ibune kuat aku ora melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Semangka semakin kepanasan semakin manis rasanya. Oyote mung serambut, wite sak nyari ki sak jari-jari. Tapi weh gedene ngungkuli kelapa. Nyonek dadi semangka sombong karo kelapa. Ke. Nyonggone sombong maring kelapa nek nyo dadi semangka. Tukule mung dhuwur. Karo pamer ke Pak kelapa. Nyonggone dadi semangka ge. Wite senyari tapi gedene ngungkuli kowe, kudune kayak gue semangka. Tapi kan semangka mikir, nek nyong wite senyari kok woe gedene ngungkuli kelapa, nggone tukul maring dhuwur, ngalamat sempal nyong. Akhirnya semangka tetap rendah hati, nglesah, andap asal merambatnya dilemah. Ora gelem semangka niku njur tukule maring dhuwur, tetap andap asal rendah hati. Sehingga semangka bareng wis mateng, digawa balik ngomah, arepan disigar diplekeh, arep dibelah pepesone dicuci dingin, dikumbah dingin mau nembe go ngerajang berambang karo lombok. Minimal diasah sing landhep, berdiasah gari dikumbah gari dilap. Nggo mlekeh semangka binggone mlekeh ngati-ati nemen gedene kudu pada. Dipotonge be sing cantik-cantik, dipundhutna piring sing paling sae, bareng ditata rapi, semangka manggon nang meja ben ngarep dhewek. Tamune dipersilakan monggo niki dicicip kula nggene tuku semangka. Bareng semangkane didahar tamune ngucap, segere. Semangka gue Bu, ora kode, ki lagi cerita. Dikode ya Allah, siana bayi curiga mering nyong. Kena dalile anak al mutakabir kana rojil wong sombong kayak kelapa, al mutawadi kalbit wong tawadu kayak semangka. Kayak gini nih Sartina ngarep dewek curigaan bae karo nyong, ternyata sudah jam 11:30. Berarti insyaallah pun cukup ya Bu ya. Dereng cukup. Sing nyukup na Gusti Allah, sing durung cukup nanggap dewek iki repot amat jenengan. Soalnya memang kula mau matur kali Ibu Lurah kali panitia Bu Nyai Saifuddin kula matur. Niki Mbak mumpuni sesuai jadwal nggih? Nggih Bu Nyai. Sesuai kula munggahe jam 10. Karena apa? Memang kula mboten mangkat saking Cilacap, mboten mangkat saking Temanggung. Kula langsung saking Brebes malah karena wau dalu kula nginep teng Hotel Brebes karena niki dalam rangka safari dakwah gangsal dinten kula ora balik ngomah. Masih cair. Bisa-bisa nih ya, nyong sing ceramah jangan sing ngitung amplope. Besi anak sing jawab paling ya melas bojone ya. Nganti mikiri bojone wong temen. Bojo-bojone nyong. Mulane kula matur kali panitia kula munggahe sesuai schedule jam 10. Kersane nggone pengajian niku mboten terlalu panas. Karena ngapunten ingkang kathah saya itu menyesuaikan karo jamaah. Nunggu lama itu susah. Nunggu lama niku bosen, apa maning keadaan cuaca yang memang ekstrim sangat, tiba-tiba panas ngeten niki langsung mendung udan, modelnya ngeten niku. Dan hari ini mawon kula keadaan lagi flu berat, di bendeng suarane karena memang cuacanya memang luar biasa. Tapi mudah-mudahan hari ini dari semangat jamaah kubro saya minta tepuk tangan dulu buat ibu-ibu kita. Oh iya kelalen rebanane durung disawer ya. Sawer disit Mbak Ipa monggo. Walaupun gone sholawatan mung sepisan mau karena narik sedekah ya tetap tersawer. Tenang ora mangan gaji buta ora tenang aman. Pancen wis niate kayak gue. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri ya Bu. Ya iyalah, ketimbang nyawer biduan mending nyawer santri. Lare-lare kumpul-kumpul kados niki latihan rebana ketimbang tongkrongan ora karu-karuan. Ketimbang judi slot, ketimbang pacaran, ketimbang taburan, ketimbang seks bebas,
ketimbang pada tumpak-tumpakan. Kan mending tabu-tabuan. Nutuki rebahan maksudnya. Niki namanya juga mengurangi kenakalan remaja. Matur nuwun sangat. Hari ini mudah-mudahan dengan peringatan Maulid Nabi, keluarga besar Jamaah Kubro, ibu-ibu dukuh sembung, mudah-mudahan kita semuanya hadir mriki ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, sehat panjang yuswa, ilmu sing manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa saged husnal khotimah. Pak Kiai Saifuddin minggah teng panggung kangge mimpin doa Pak Kiai. Ora salaman ora karo kula Pak Kiai. Matur nuwun sangat Pak Kiai kangge nderek berkahi doa karena kula tidak mampu memimpin doa karena saya masih sak dermo santri, kula namung sekedar nderek silaturahim kali belajar ngaos. Monggo ampun kondurumin 2 menit mawon sekedap nggih Bu. 2 menit kita akan nderek mengaminkan doa yang diimami oleh akhinal kiram Romo Kiai Haji Saifuddin sumangga. Saking kawula sedaya panyagi papunten ingkang kathah, Bu Lurah matur nuwun Bu Lurah telah membersamai kami keluarga besar Jamaah Kubro matur nuwun sangat. Salam kangge sedaya rencang-rencang panitia. Sabibare doa mudah-mudahan panjang pulang dengan tidak ada halangan serta apa bisa ketemu lagi lain majelis. Amin Allahumma. Usiku nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.